Iya. Pokok siji dituruti nggih. Pokok siji apa arep sak pemundutan minangkani lewong sesideman wae. Ya kan iso wae to medley kae. Oh iya. Bar iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono kuwi ora. Sak wektu ya ora iso. Sak waktu ya moek. Nggih, mumpun dipinangkani, mumpun disendikani mugi katampi. Nggih, karena ning Benggale nggih Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngersake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. Ya. Mumpun dipinangani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutio nggih tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman Waranggana. Mas, iki kene hurung. Iki kene. Ih, aku ya hurung Pak, pahit wae pahit. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pahit. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Antara minuman dan guenya. Paham kan? Iki aku yo meng sangu wedang pahitan. Lah, kamu manis juga? Ora, aku noleh nengen wis dadi legi. Tak kira jane nggonamu legi noleh aku dadi pahit ngono. Sikep. Ora, sikep yo manut. Oh iya. Cah cilik ya manut, nek ora manut manut. Jenenge wani wangkal. Heeh. Apa? Usul. Ana Mbak Mega men dikancani minangkani Gubuk Asmara. Boyo, sepoti Mas. Oke. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mbak Tati nugi wilujeng dalu Mas Ja. Heeh, wilujeng dalu Dik Dewi Megal Megol. Megol piye to? Ayo jeneng murah ya kuwi. Oke, sugeng dalu ugi Mas Daki Yusuf Nyosor. Nah iki pas iki. Nek dadake siji kaya mentok. Sing siji megal megol, sing siji nyosor dadi antara kalian berdua adalah mentok. Anjur mentrok. Wis yo sosor-sosoran. Karo Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Ora sido wis gundul pacel gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentrok-mentrok ya ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun iki ya gaya ngono lho. Nek gundul-gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ya ora apa-apa, toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang Waranggana Pesinden niku kudune iki kedah alus. Kandhanono kuwi. Aku kono wis alus karo aku kok. Nek aku ya tergantung mau rong sida wis digundul-gundulke. Waranggana iki berjasan. Oh. Nah, rungokke kupinge kuwi. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Waranggana iki berjasa. Oh, betul. Riyen zaman Sunan Kalijaga. Nika. Piye jaman Damal Masjid Agung Demak nika lak ngagem kayu jati. Wah iki pengajian iki kok. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati entah. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso ki ora kuat. Ora kuat. Njur dikelekke entah. Di sindeni ilir-ilir iki berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo wiyaga iso keli. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya kowe. Gila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sapa sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok wis Nek mau ngarep-ngarep ki ketoke apik iki kok mburi-mburine kok iso ngelekke wiyaga karo dalang iki. Lho lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho Mbak maksude iso. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu barang. Apa urung sida kok guyu?
Ya pekarangan, ya sawah. Lah yang gue ragat kaya. Lah kita ya. Anak serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andani kowe. Ora main-main ya ning panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Gatekno gobokmu. Kaya bola dewa. Kaya bola dewa. Lek nomor 4mu gatekno gobokmu. Ayo ngono kuwi aku ya tiru-tiru bola dewa. Wis kono. Nyelat nyeni. Menika Mbak Mega sampun majeng menika. Ken napa Mas Da? Ayo karepmu. Piye to iki yo tak bali wae nek ana wis dibayar e. Aku wis seneng karo aku. Mutungan. Oh dikandani lho, iki kandani apik-apik ya Mbak Mega. Aja kok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye Jal? Ora masalah. Lah, Ora masalah. kowe arep dadi dalang cangkeman sing neng nong. Yo Mas, jeleng ngono. Dalang ki sing ngiringi wiyaga gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ana sinden kok dalange iso ming sing dionekke sampak rambutoke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ana sinden penontonnya ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kowe. Lho, ya ora semene lah. iki nganu lek arep nganti Mbak wayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. Heeh. Sindene sapa kaya mak bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin lah ndelok aku. Lah iya. Ngono lho. Ya wis aku ngalah. Ya kan penonton ki warna-warna sing rene arep delok dalange, sing rene arep delok wiyagane, sing rene arep delok sindene, sing rene arep tuku bakso ya ono. Lah kan warna-warna. Dadine ini adalah satu kesatuan. Dadi aja dipecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Nah, mbok ono kuwi lho. Titen ono kowe. Ngapa? Ora apa-apa aku ya takon niteni kok. Ayo tak titeni. Titen ono kowe. Lah iya, wong ki jare kon titen tengen. Ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek tresno tulus. Kok ngenyek to jenengan iki? Lah ngono tenan tibane kok. Ya ngono tenan yo nek ora nrimani wing usah dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresno tulus arep aku apa jenengan? Jenengan sing sesuai. Oh ya. Kok nek aku bahaya. Ya kan iso wae kok di ganti Tresno Yusuf Lho, lho, ya lho. iso. Lho, Sing kok penting bahaya. suku katane padha. Ngono lho. Ora mung tulus tok. Ya kudu nglegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha. Karo S Ukune ngono lho. lho. Lah nek UF kan ya engko nglegenus. Ora nglegenus. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf. Kan meh-meh padha. Kalau atas kan. Oh sambane ya. Ya bawani. Yo. Nyingkar nyingkur. Kuwi wiyaga semene iki suarane atos kabeh. Iya. Durung tau ngrasake larane dipisui wong bisu kowe. Anjir kaya ngono kuwi. Durung tau dirasake dipendeliki wong ora roh ae. Kowe luwe atos kowe. Ya dadi dalang ki kudu ngono kuwi. Jenenge ngesui wiyaga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar ya kudu sabar. Ngono lho, Mas. Nek kula- Sinden ki ya apa? Nek kula iki ati segara. Ati segara. Asin berarti hatimu. Asen ngono. Ya ora apa. Itu jembar Jembar apane? segara. Mah guyang-guyu dhewe ta. Iki sajake obate rong dombe apa? Wes. Oh wis. Ayo justru nek overdosis ngene iki. Mumbres kuwi mau. ah. Ya ngumpluk. Wiwitane nyingkar nyingkur
iki, oper sing gedhe, sing gedhe. Lingsem yen ke lampahan opera yo ora sah kaya sing nglakoni kon kon ya kok aku ora meneng lelampahan kang ya tresno bulus. Kok bulus? Bulus piye to? Lah nek nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Jek aku mbok anggap bulus ngono. Hah? Jare gundul kuwi mau. Sing gundul iki ra ndekmu. Ngono aku ra ya. Nganti kaya reti-reti ya. Lah iki pas iki gundul. Bathuke Gundul piye? Oh iya. Lah kaya lapangan nek kuwi. Ora apa-apa kena nggo mendarat. Mendarat sapa? Pesawat. Mendarat ki ya ora nang bathuk kok. Jare mok jembar. Mendarat laler ya iso lho. Dadi mencok nang bathuk. Wah kae laler ki wong sing paling neracak. Lah piye? Kok iso? Amit turut sirahe Pak Presiden barang tranyaan kok. Jenenge wae kewan. Sopo iki? Wis jenengan kok ya. Aku. Tresno sapa ya? Nah, Sules. Kau kae mbiyen cintane tak tolak. Napa nggih, Pak? Jenengan iki ya ngrumangsani ngoten lho, Pak. Keleku. Iki sampeyan iki sing tak tolak oke. Ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa ya ora. Sapa kuwi? Ya kuwi. Nggih nang ngono kok. Aneng kok sampean ya gelem-gelem wae dituduh ngoten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jen. Iya. Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ana bocah dodolanan nang mburi ya. Apa sih? Nang cah cilik-cilik lho nang kene. Sogono le. Aja le. Ora sida tak jak mabar free Kuwi lho ana buah salak nang kono lho. Sogokan. Ora ana kok. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato. Ayo Mbak Mega, memang bayangke engko. Hah? Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke gek? Ya sumeh lho, Mbak. Kok tak kira nek bayangke sing cah cilik arep disogok kuwi mah. Monggo Mbak Mega. Ayo. Yen liwat aku kelingan
joget no ga Mega. Ripan? Joget no. Ya, warai Mbak. Hah? Warai. Wiki sen tak nenek wayangan. Lah, nang apa? Anak ora wayangan ku ngomong jogetan kaya wong gendeng. Ngerti po? Wah, Ngono wis. Biasa joget berdua. ora ngono. Lah? Aku esuk tangi turu wis tulit. Oh iki. Terus piye? Video call lah wis Terus? bocahe HP sendek ngene iki ning nggon meja gandok kae. Kuwi nggodhok wedang arek adus karo jogetan. Alah, ternyata ada visinan to iki. Kalian ada apa? Ya iki ya wajar to ya sing jeneng wong Wajar po ya ora nek joget-joget barang kok diduduhke iki ketoke ora wajar deh. Ha iki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki pacarmu. Kudu karepmu sing Piye ta ki? Ayo ngaku ra. Ayo pacarmu po Duk? heeh. Wah. Mbok ngono. Ayo catetan. Ngapa? Piye? Posike aku ora arek kesusu catetan kok. Ayo. Kowe pacare Mas Jiso ta? Embuh kae. Oh. Kancane kang sakarepmu. Ya wis nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar Lah. dulu ya. Ini gue semangat belajar nggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP rong kenal. Ayo nut laku ning jaman Kelas kok ya. kelas 3 SMA lak lagi pacaran, se SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 Ping apa? bola-bali. Hah? Maksud lo? Ping bola-bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku nggak gampang jatuh cinta. Wah. Masa? Satu kali seumur hidup. Wah. Atau Mas Lilis? Sanes kula lho Mbak. Ngono, parani. Oke lanjut ki mah do curhat. Catatan Nggih, sampun katur matur suwun Mbak Tati. Nggih, matur nuwun Mbak Mega dipun bantu. Ah jane iki nek dhewe iki ya. Pak, sesuk diora dhewe lho Pak. Oh. Apa arep men direncangi Pak panitia kuwi? Sini Pak. Pak ketua panitia sini dong. Hah? Ayo. Ayo pilih bayar apa pilih ngadeg? Pilih dikempit apa anu nek jenengan mboten kersa mengke ajeng dikempit. Kurang mboten Pak, pun dadak tak parani. Hah? Mboten nyawer mawon. Oh nggih, lha pundi? Pun pokoke nek ketemu niki kaya nek ning terminal wis. Napa? Mengko le pacaran iki mengko. Njaluk tisu. Oh, lah yo njilih iki dibalekke. Sesuk meneh tuku nggawa kacu dhewe. Ya, Tisu aja. Hah? jare aku Iki njilek wis saiki wis gupak umbel kok. lah jare kon balekke aku ntomboke. Sing wis reget ya ora balekke kok ya. Ya jenenge njaluk. Oh, lah jan kocruk menan kok. Oh. Mending sampun Mas Disop. Ya sampun karepmu ra karepmu. Pak panitia kula mantuk nggih, Pak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing kaya pamundutan. Iki masuk meleh apa podang kuning ingkang nyekar Mbak Niken. Wis Oh cocok. iya. Caping Gunung ingkang nyekar Mbak Tatin saking kula Haji Nantio. Cakung Jaktim sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 400.000 wis. Apik. Nang nggen kula tapi sampean ora usah meri. Aku ya wis oleh dhewe. 2 juta. Aku ya wis oleh dhewe. Apa piye? 5. Apa? 5 Eh? iki 5 apa? Ya 5 juta. 5 iki ya iso 50 lho. 5 juta kok. Oh, 5 juta ya pen. Lah iya ta. Arep njaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak gogohi ngono tak. Omah nemu liyane ngono. Lah iya. Iki kok lo tak latuk wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Heeh. Nggih. Iki sing saking Pak Tommy wau sing Gambyong pare
Anom. Oh, Mbak anu. Mbak Okta. Mbak Okta. Men dikancani karo Mbak Weh, Soros. oh iya Mbak Saras kuwi Kakang Adi yo. Kakak Mbak Yuwadi kok Kakak. Isane apa? Mbak Okta. Ayo engko jatah dhewe-dhewe engko Mbak Saras bagiane pas ngun rujak jeruk. Oh iya. Mbak Okta men dadi ki ha iya. Men kabeh rata mrane. Iki disepoti ra? Ora usah ngarep Ora nyelo kuwi to sepote mosok dung dung tak tak. Yo.
pancen yo dawa gendinge. Ha ya ora apa-apa. Mugi katampi karo panglipur. Ya macak Mbah Waloyo aku karang bengi iki wonge ora ditimbali mrene. Ha iya. Awake dhewe sing kudu sing lambene berkibar. Oh iya. Kok berkibar ngaranine ora. Ke wayangan bengi iki Pakmu, lha piye? Dirawuhi seniman-seniman besar, oh iya. Awake dhewe ya kula nuwun ana ngersane Pak Diwana. Oh iya. Ki Yuwana hati carita. Oh iya. Daleme mung lor kuwi. Oh iya. Wis nderek gladiwanuk Pakde. Oh iya. Mulane kuwi. Ki bengi iki ya dirawuhi Ki Gunarto Gunatali Jendra. Oh iya. Heeh, wis pokoke iki wis seniman besar, wis pokoke tekan luar negeri. Oh iya. Internasional mulane kuwi. Dalang pancen ya kondang, iya. Wayang akeh. Wayange apik-apik kabeh. Iya, sabetane wah aku seneng nonton nek nglakokke kethek-kethek. Ha iya. Wah jan mulane kuwi. Kethek iki jan ngasih iso kaya kethek tenanan. Oh iya. Mulane kuwi. Adewe yo duwe dalang Ramayana ampuh sapa? Ki Sulis Bronjong kuwi. Wah, ku nek nglakokke kethek kuwi yo ketheke nganti kaya sing mayang. Ha iya mulane kuwi. Pokoke bengi iki seniman-seniman besar rawuh kabeh. Oh iya. Iki Abah Lala ya rawuh mrene. Ha iya. Jeng teng pundi, Pak? Arep tebang. Mulane kuwi Pak Untung Subagya. Wah iya. Nek ning kene ya Abah Lala ngono. Ha iya. Piye Mbak Tatin iki tak goleke kanca? Sapa? Pak De Gunarto men munggah tindak panggung ngono. Aku kan manut dirimu. Lah iya mulane. Lah iya. Ora Mbak Oktai mau jan wis wonge cantik iso joget. Lah Mbak Yune iki ngapa? Mbak Yune gento ya. Iki dijere Mbak Yune ya iki. Ku ya padha. Iya. Sesuk belajar nari aku ya oh ya. Iki arep maju ra? Maju. Oke. Kowe kok luwih kemayu kowe Bang aku. Wah, nek aku ki tergantung situasi. Dijak kemayu ya ayo nek kon ning ke dunia nyata kok kaya ngene iki mah aku. Aku ro banci gila ora sebane. Heeh. Ha iya iki caping gunung oke, podang kuning urung pinangkani. Nggih, monggo panjenengan ajeng ngedeke sapa? Ayo sapa sing gelem ngadeg? Oh iya. Yo nek didhawuhi ya gelem kabeh. Oh Mbak Anggi pengen nembang. Oh iya. Sinten? Mbak Anggi ngaco. Oh Mbak Anggi. Mbak Anggi ngaco. Mbak Anggi. Caping gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya. Sepoti kanca-kanca. Nyepoti kaya wong bakul dolanan. Sik nyepoti iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo. Trima ora? Mas Kimpul ki sajake sentimen nek kalih kula niku. Kimpul. Ora, kowe iki jagane perasaan Pinter. perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah iya, lengko nek sepote apa tenanan kok Mas Roni kok muring-muring. Ngopo Mas Roni ada apa? Ya ada sesuatu. Aku suka ini. Heeh. Kowe iki kok le jan tuwa enem kabeh karepe arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Kaya karang sing nyepoti iki yo bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau nggo semangat rapopo ya Mbak Anggi rasa digawe. Aku mau ya digawe gundul-gundul pacul ya rapopo. Nggih, Mbak Tati. Dasare iki Kowe
nek omongan mbok sing seru. Niki pun seru. Wah, ngono lho. Nek seru malah bengok jenenge. Ya rada diunggahke sithik volumemu. Dadi ora nggih Mbak Tati ora krungu. Nggih Mbak Tati. Nah, rada sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ngono lho. Iki palsu kuwi, haluse palsu kuwi, haluse palsu. Ya kan harus gitu. Nek wong wedok iki rada kemayu-kemayu ora apa-apa. Ya. Cocok tawarai nang aku nggo gula teh. Waduh. Tak kira gratis ya. Gratis sekarang itu pipis wis bayar kok. Oh iya. Sapa sing nyang-nyangen? Menika gubuk Asmoro. Sampai gunung. Kalau njur pikiran arane gubuk wae. Aku arep gubuk wae jan pikiranku jan. Sampai gunung. Sampai gunung, apa ya? Mas Moko. Kosek ndelok unyil kaya. Intinganipun, Pak. Mas ora Pak. Oh, Mas. Samplinge, Mas. Mas. Om. Kanjuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi, jan kok cilike ramom jan. Tak kei dagingku apa Mbak Anggi? Transfer. Oh, Ini iso tak transfer ket wingi tak transfer. Aku ya gur cilik gur 40 kilo. 40 kilo iki sikil kiwa. Dadi tak kiwara tengen dadi ora 40 driji siji. Sikot. Wis do omong dhewe karepmu. Ya. Ya. Saben bengi. Selesai. Sing ngendang langsung full seni. Alah, mulane le ndelokke nganti ra kedep. Nyawa. Oh, iki kudu semangat nang gendang iki. Ki nek sing jenggleng ki wonge petringan ngendang ku diresik-resikke. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen majeng. Oh ya murah ta. Awang karo janur kuning. Ora ngawur to. Ora ngawur to. Oh. Didol wae iki kendange. Nek karo aku ngono kok en. Ra penak. Piye Mbak Mejen? Mejen jajal kowe sing muni. Kaya mercon. Mercon mejen. Saya cemburu iki. Oh ya ngono kuwi. Ya Kakang Adi iki rasa rebutan. Iki wis iki kowe aku wae, ya. Mantuk wae kowe. Kuwi sembadane ngene, Mbak. Pripun? Nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku wampuh tenan. Lah sampean modale apa? Oh. Apa iki? Sakmene. Meng ngriseni tok. Salah kok semene paling ora ya semene. Ngono ya. Ayo le ora sembada ki lho. Terus ke bagi. Kowe urung getuk umurmu. Urung nyandak. Selak terangane mridili. Pacita sarwi
Wis mandek. Mandek. Nanggung epol kimpel. Wah. Nah, ngono lho. Tiwasno iki arep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Ayo meneh Mbak Anggi ya. Panas udan. Kowe po aku kowe aku wae. Dandanan ngasih. Doiren. Lha aku iki kabare ngisih ngono kuwi ket saiki kok. Pripun? Kabare isih rebutan ket saiki. Rebutan apa? Kowe mau. Oh alah, rasa dienggo rebutan, sesuk ditempelke wae. Ayo Mbak Anggi. Rebutan jago. Panas udan. Udan panas aling-aling. Wah, Mas Roni teratap. Kemayu tenan. Aling nganti ilate do metu. Kita Anggi ira cocok nek ngono kuwi deh. Kamu kan kalem. Jangan aling-aling. Aling-aling. Nah, Wonten niku mboten parang iki kok Kemayu. kok kaya niken toh. Niken Salindri nganggo nganu barang rambut Iki ngleweng-ngleweng. mboten katut ngeten iki lho. Oh, tak kira. Kok ben dibenake Mas Roni ya. Saping gunung. Tekek lorek. Wis kaya Mbak Walo ya, persis sumpah. Kayak aku ra ditekek. Wah, ora lorek. Ora. Oh iya. Mulus dong. Heeh. Biasane beruntusan Apa? tekek kae lho rak motive. Biasanya teruntum. Ayo Mbak Mega. Oh. Mbak Mega. Lah kan hampir sama ya. Bathuke. Ya apa-apane. Sak deteke bareng. Nadyan wadon
matur nuwun pun dipinangkani. Ya iya. Caping gunung wah jan gayang tenan iki. Aku mau seneng pas isih di Semarangan ngene. Sing ngendang jan iso resik. Resik. Tangane jan nganti kriting. Prandek puno ki nek ngendangi aku kiprah ki sok. Piye ngapa? Sok ngono kuwi nek ngendangi Anggi kok. Ya kan wis siap mental ya. Dadine tangane iki wis ana tenagane dhewe, metu dhewe ya Mas ya. Ana otake dhewe tangane iki. Dadi ana sisteme. Heeh. Mulane kuwi. Menapa malih menika? Iki ana pamundutan saka kanca-kanca. Oh, ndi to malah tak buang. Kanca-kanca pengadaan ambulan padukuan mula nyuwun geblek wates. Oh ya. 100.000 transfer. Oh ya. Oh, geblek wates. Terus saking iki saka sapa ya? Sugeng dalu nyuwun langgam merengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur suwun transfer benjang. Oh ya benjang ya lagune benjang mawon. Bener heeh bener. Wis wong kesel le transfer sesuk wae ya nek wayangan meneh ya. Mulane kok. Iya. Iki alhamdulillah streaming ini tadi tembus 8.200. Wah hebat sekali. Terima kasih semuanya yang sudah mendelok di channelnya Mas Yusuf Ansor ya. Pokoknya semakin mengudara dimanapun berada. Pokoknya seluruh dunia bisa melihat wayangan Mas Yusuf. Nggih. Ya. Wes terus ki mau pedang kuning ya ta dadi. Mau ya ana liwong ya ana. Liwong gerajakan. Oh iya. Sis apa arep gerajakan sik apa arep pedang kuning sik ke? Podang kuning. Oh nggih, podang kuning Mas. Kok gerajakan ki keri dhewe. Oh iya. Ya. Iki Mbak Niken sing kepareng nyalirani ngaturke podang kuning. Mangga Mbak Niken. Dalu. Terus sing dalu. Sing dalu Mbak Tati. Inggih sing dalu Mbak Niken. Iki aja do salah paham. Iki arep kahanan wiyaga mburi padha tentrem ayem wae ning perang batin. Batine. Lah ono apa? Ya wis ono kuwi lah. Kok kan kasus. Pokoke iki wong telu kuwi. Kuwi. Wong telu iki aku ngerti. Apa, Mbak? Apa? Ya kuwi. Sing siji lagi ora ana kene adate sok. Alah ya ora apa-apa nggo semangat kerja. Iya wis. Ngopo-ngopo kok saiki diawasi to aku. Jarene. Nggih wonten pamundutan podang kuning menika? Ada podang kuning dari. Nggih, kula wau ugi angsal titipan saking Pak Kamto. Oh, nggih. Ngersake lagu Lali Janjine. Nggih. Kagem warga Candirejo salam guyub rukun. Oh, nggih. Sampun transfer. Oh, nggih, alhamdulillah. Pokoke didhisike sing transfer kuwi ya, Mbak. Ya wis manut, berarti lagune apa? Manut podang kuning saged, Lali Janjine saged. Oke. Saya duduk ya. Silahkan. Orang ngancani aku, Mbak. Nak, cah gede kok dikancani. Lan jenengan wau gede ya njaluk kanca. Ya kan aku sendirian. Kamu kan baru maju satu kali. Gue kan sudah berkali-kali. Iya kan? Ya udah nanti aku juga berkali-kali. Oh ya, siap. Kuat kan berkali-kali? Kuat dong. Iki apa? Tergantung lawane. Ayo tresno. Dibawani mboten? Mboten sah wis. Oh mboten nggih. Kowe iki ngapa ta ora dikon kok? Hah? Ki ora dikon. Langgam dilanggamke, Mbak. Oh, ngaten. Kimpul wis arep nuthuk ae lho. Terus pucet.
ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng piteranganku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti yo Matur nuwun Mbak Niken. Iya, iki alhamdulillah. Iki aja do meri ya kanca-kanca. Apa oleh apa kowe? Dari Ki Gunarto, Guna Tali Jendra, sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Rembaka Anjaying Bawana. Alhamdulillah. Matur nuwun. Pira kuwi? Wis ora tak hitung saru nek diitung. Kok kandel temen? Tak hitungke kene.
As, engko kelong 3 Kan kowe cah cilik iki urung butuh duit to. Mboten Ibu, kula betah. Oh, jebulane malah luwih util mbang aku. Wah, lah cah cilik iki boros angger roh dolanan make kae. Ya untunge wis disapih ya. Dadine iki nek ora ya ming mak ngono. Wah, lah nek kuwi ya seje. Ning ketok nek wong lanang ki ora kena disapih kok ya. Wis, mbuh tekan sok kapan wae. Ya kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 tahun ki wis disapih. Ha nek wong lanang mbok tekan tuwa. Ha apa ora? Oh, bener. Ya mula niku. Sing Gerajakan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto, wah luar biasa kathah saestu menika, wah ngenjing ajeng kula tanjakke. Kandel tenan lho nek ngene dalange. Kok ngono aku mau rada tipis. Rezekine dhewe-dhewe kok. Nerima ing pandu. Mengke aja gampang meri. Sampeyan ki Mbak Tatin, sampeyan ku kudu yusuk. Rezekine dhewe-dhewe. Kan ya mulane jenengan ki wis dalang. Nek carane dalang ki bayare paling akeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi akeh kan ketoke kok kaya nguyahi segara ngono lho. Mboten ngoten, dalang menika sewengi gambleh. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone sewengi ya ikine mlaku, ya mulutnya juga berjalan, tangannya berjalan, sikile ya ngeprak kadang wae nek ngeprak era bener cok iya ngono ta. Wah, mulane iku ngono wis enek sing nyaluk. Ya ora apa-apa. Rezekine dhewe-dhewe. Rezekine dhewe-dhewe. Ngono lho, Mas. Mulane iku. Ora kena Meri, ora kena. Ha iya. Sing Berajakan Banyuwangi. Nggih, kalih sinten? Wis lah sing dikersake panjenengan. Lah nggih, maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh? Monggo. Saras, Mas. Sing cilik ki sing endi? Endi? Sing gedhe dhewe ya Mbak Moko kowe. Lah iki. Mbak Tia ya iso ta. Ayo, limbukan dalam limbukan, ayo. Maksudnya piye? Ayo limbukan pas limbukan ta ya. Oh. Mbak Tia ya. Heeh. Gerajakan ya. Gerajakan kuwi mah ndelok unyil ya. Piye iki? Hah? Wis ora apa-apa sing iso Mbak Niken ya Mbak Niken ngadeg meneh ya. Ayo wis ngadeg meneh ora apa-apa wis. Kok njaluk jatahe njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mumbluk. Nggon aku mumbrus. Heeh. Jembrung. Wah kok ngono to? Lah kan nek rungkut ki jembrung nang nggon aku ki. Nang ngene jenengan apa? Padha wae. Padha ta? Ha iya. Wong duit kok bodoli. Kaya wulu wae. Heeh. Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken. Ya, langsung ke Mas, Gerajakan Banyuwangi buka saron Ki Juang Dubleh Kencana. Sik Mas, aja banter-banter lho ya. Heeh. Engko ndak ngos-ngosan.
dipinangkani. Oh ya, sedaya pamundutan wis disendikani. Ana beberapa iki sengaja tak sisihke tak dhewekke kanggo mengko nek gara-gara. Oh nggih, matur sembah nuwun. Nika penontone ya jan ra ana sing pindah blas lho, Mas. Ket mau lenggah kabeh ora ana sing mantok blas. Ayo melihat objek besar tadi. Mulai. Paling kita edo terpesona sama aku ya. Iya. Nggih, Pak Bu. Ya sesuk nanggap neh nggih. Nggih ya. Kok abot le muni nggih. Nggih menika sampun, Mas. Nggih, matur nuwun Mbak Oh, Tatin. nggih. Kula tak neruske lakon. Nggih, nyuwun ngapunten nggih Mas Dralang, mbok bilih wonten klenta-klentinipun anggen kula Gojek kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun ingkang sampun rawuh. Mohon maaf nggih nek enten kata-kata sing mboten kepenah. Nglarani. Nglarani. Nggih, semanten ugi kula Mbak Tatin nyuwun pangapunten menawi kathah gojekan kengkeladuk pinanggih sanes wekdal. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Sukses sampai tancep kayan Mas. Amin, sembah nuwun. Ayo Pak Mun teruske lakon. Boyo. Kae kok bengok-bengok sinuwun mandura. Ayo kose awake dhewe ya kirim patekase. Boyo. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ilaruhi para pundhen langsakna Sumantara ilaruhi Kisena Nugraha Al-Fatihah. Ya, ayo tak dherake. Ayo diteruske lakone. Mun nek kepedhot lakon sing jeneng lakon nek kepedhot kuwi mengko ora prayoga dadiane. Wo la ya, tansah marpamuring sukma. Sinok semaya winaya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu. Bambu kaning warana talen saking liap layaping aluyup pindha pesating sumpana.
sabar kepengin metu. Petruke iki lho tegese iki ora. Ya. Laron wis genah metu. Wis genah metu. Cetha rendeng. Ora masalah, rendeng iki malah dres. Ya biasane sasi-sasi ngene iki kok sing dres iki. Apa meneh Desember iki gede-gedene sumber. Januari hujan sehari-hari. Ora apa-apa. Ya pancen kita tuh ada kalanya ditakdirkan untuk ngruntel. Ora nyambut gawe, ora mangkat neng sawah mergo arep neng sawah, arep mangkat weruh kahanane udan ngerji esuk-esuk guys. Ora sida mangkat, pacul maneh dicangking wis dicanolke meneh, diselehke meneh. Caping maneh wis dienggo dicanelke cagak meneh. Ngakon bojone kon gaweke Indomie godhog nganggo ndok wes. Seger karo udut lintringan karo kopi. Segere rasebene karo nyawang kahanan njaba sing udane ngerji kae. Mangan entek. Mangane wis rampung. Neng isah-isahan kon ngisah-isahke sik. Karo bojone tringuk-tringukan. Iki sesuk lho Pak, esuk kae. Ngawane udan, usume udan kaya ngene. Mula saking kisah menika kala wau wonten ing musim penghujan menika kathah tiyang ingkang rabi. Sartanipun kathah ingkang kagungan adi, tapi kagungan adik. Mergo usum udan iki mau ya cen akeh tenan kok ya. Sing ngene iki ya wis kejadiane ya wis. Ya ora kejadian ya lumrah kok ya ngene iki. Mendak-mendak tahun mesti ngene iki, akhir tahun mesti ngene iki. Pokoke anggere ngene iki genah tanda-tanda akhir tahun. Ora apa-apa, sak nembang sak isaku. Apa jenengan? Awe jaman saiki ora ngerti gendeng-gendeng lawas ya. Kayak tunjung wae kayak men iki bubar larone. Tunjung Bang Trate. Kok janeng-janeng taloga. Surup Surya. Reng semono to mangka penak lagune iso selak akeh larone kaya wis ki apa perlune sacet le nyangkem ora akeh-akeh ngono ya iki mau karyane Ginarto Sabda wah ya pancen ya master maestro gending ya gendinge penak-penak kabeh ya turneh apik kabeh ning ati iki nek diresepi wah jan wis iso jan ngrawit tenan ya pokoke nyeni ya to iya Bagong embuh jare arep ngeri kok embuh sing digoleki apa aku dhewe ora weruh oh mandeg warung kok tekan semene suwene aku dhewe ora weruh terus iya ngopi ayo wis anu ke lho Tru pinggir kretek kae lho iya ae ngopi ning kono kae iya ayo jenak ta Bagong wong bakule semak awe iki senengmu aku dhewe yo ngono padake ora iya gong kae bocah melayu-melayu wah iya aku arep sesideman Tru ya wis sangu iki arep nyawer ya
Sapa sing tak arep? Aku sing bawa. Ya. Terus engko sing ngaturke ngrene sapa ya, Tru? Ah sapa favoritmu? Wah iki Ibu negara ra melu. Sapa pikiran dhewe aku dhewe arep ngomong luweh. Iya. Kowe mudeng kabeh. Iya. Putrine lho gundulmu atas. Nek dasare lagi kurang fit. Ya, ana keperluan nek putrine. Oh ya, endi ta mangke bocah? Oh iki, ya udu ding, udu iki. Wis ora golekane wo iki ya. Ya. Wah, lempitane akeh to. Ya, kandel ya mesti isine. Oh, wah, genah ta, Tru? Ya 200. Apa aku kata. Wah, kok wis ning larone ya? Oh, berarti iki sing nggawa larone to. Assalamualaikum Mas Bagong. Waalaikumsalam. Kula nyuwun pepeling ya saking kula Pak Wakijan apa sapa iki? Pak Watijan. Bakul Sapi Karangasem. Oke. Kula kintunaken Bapak Haji R Suratno kalian Ibu Hajah Sutiem ugi sedaya keluarga ing Kaltim Kalimantan Timur. Dalam kurung IKN ingkang nyekar wong Mbak Mega nun mapunten mboten nderek sampun kula aturaken kula wau ya. Ngenjing nane wekdal tanggal 11 sagedipun nderek ya ora apa. Ya, yo dipinangani dhisik dhewe. Si deman bare iki. Ya. Sing iki sing bawa ora sanggup bawa. Sapa ya piye jenenge? Wis bebas, ana Mbak Niken, ana Mbok Bedun ya ana, Pak. Ana Mbak Saras, ana Mbak Arif, ya. Sing wira suarane ya ana, Pak Jadi ana. Pak Pardi ana. Ya. Pak Parjo ya ana. Ya. Terus Pak Sulis ya ana. Kuwi duwira swara. Lah kuwi penyaron. Penyaron elektron. Do anggere wis double Sulis, wah campur sari ku ora ana sing. Sedina ngono kuwi wis mula ora mokal tangane gedhe sisih. Mergo dienggo ngono kuwi. Ngono kuwi apa nyaron kuwi lho lah sing cetha. Lah iya. Terus jempole iki sing kiwa iki abuh dhewe. Nggo mateti. Siji karo kimpul iki sak ngene iki sugih tenan. Lautan iki kaya ning tangane kimpul. Apa? Kebuak kapal kabeh. Wah, kaya pelabuhan. Ah iya. Kok sak awak kok. Kowe ora kapal kowe, gudhek. Ora sak kilometer. Iki dasare anu Tru, jampi saya. Ya. Sapa sing ngaturake? Pak Karsimen nah. Anu anake genti. Mas Kimpul kedah kersa jumeneng menika. Minangkane pepeling menika lajeng mangke duet kalian Mbak-mbak Waranggana utawi Ibu Waranggana. Ya. Ora gelem dilarak ya. Disepoti Trokle. Bapakne dhewe sebuahane bapake mandi Sugeng Enjing Mas Dalang Sugeng Enjing juga siap ken kepripun kepripun iki bawa iso ta kowe mboten sakit mboten sakit ya ngapa ta ngapa penting aku roh kowe iso ngadeg iki wis
Bahagia tegese kowe isih normal. Nggih. Nggih sakderenge selamat buat Mas Dalang. Semoga selalu sukses dan berkah. Oh nggih amin, Mas. Semuanya Mas Ansor. Semono uga awakmu. Di sing tabah, sing sabar atine muga-muga entuk ganti sing luwih apik. Nggih. Dicuweki ra masalah. Nggih. Muga-muga pokoke tetep semangat berkarya wis. Sing ngono-ngono ki aja dilebokke. Nang ati aja dipikir-pikir banget. Aja dipikir jero-jero. Pun maksudnya apa nggih? Dikira aku gak weruh. Pokoknya selalu semangat semuanya. Oh iya. Juga. Kayak niki kan ayo sak karepmu. Ora usah isin, ora usah grogi wong kowe nek ning mburi lunggone nggon Jaipong ngono kowe awal seumuran sak ngono kowe. Saiki gentenan tak kon maju jali nek ning ngarep suarane kok ngopo nek ning mburi kaya ngono kowe. Ngapunten nggih suara kula iki sok. Jane kalau mongso apik, kalau mongso elek soal ning oke eleke to. Kayak niki direncangi. Hah? Direncangi. Bebas milih. Mbak penyanyi. Oh iya. Sinden penyanyi kan nang anu. Nggih. Ketempelan elektron soalnya. Iya. Ora apa-apa. Niki kula milih nggih. Hah? Bebas 5 ora masalah. Sira donom kula milih mriki. Lah. Keliru. Wis gak sapa? Kalih Mbak. Lah dalah. Sapa? Mbak Fia mawon. Oh ya, lah dalah. Ora disepati sik awang Mas Ulis wis ngene. Iki wis niteni. Heeh. Iki bebayu live streaming lho iki ya. Heh? Ora apa-apa. Monggo Mbak. Ora masalah wong yo kurang. Nek jenengan mboten jumeneng nggih kula sing kula jumeneng. Iya. Aki iki ana dagelan Banyol dhewe digeguyu dhewe. Lah wong kula iki ngilo wewe guyu dhewe kok. Monggo Mbak. Kono cakil iki ngono batine ngilo. Iya. Turune ken ngadeg. Oh iya kek konen lah sing milih kono. Nggih. Monggo. Alon Mbak. Alon. Ki Mbak Arifianti Purbasarita. Niku nek tumut dalang mriku. Heeh. Nek tumut mriki Purba Wasesa. Purba apa Mas? Nggih di Purba sinten mawon Bu. Monggo Mas Ulis. Kok monggo Mas Ulis to? Niki mau penyuwunane pun napa Pak Dalang? Mas Dalang. Bebas. Sak karepmu. Nek Slendro iki Ora iso. Sisi deman pepeleng. Milih sing ndi? Gak suluk wae kowe. Waduh, dalang sampean lho. Ala kok ora masalah. Jenengan dalang nek kaya kula mung dalangan pit. Ala wis kek ora suluk Sinongwati apa-apa apa. Anu mawon. Pelok mawon nggih. Pelak. Pelok nem. Slendro. Slendro kula pas slendro kula dereng mlebet. Aku pelak kowe. Kandang kang. Ana. Pelok mawon Bu. Pelok bem mawon. Iki pelok bem iki. Nggih to? Heeh. Lah oh nggih. Oh iya. Tapi kan iki laras elektron ya, dadi peloknya campur slendro. Oh nggih monggo bener apa. Wong kula iki mboten saged bedake pelok lan slendro nggih. Oh. Nek sing kok Sing to bedake ransakane ya. Meng kula bedake nek papat nek peloke lha kok delala nek 6 gedene lha iki pelok ya. Monggo. Ya, lah kek ora suluk sik. Anjra ingkang puspi tarum. Ngapunten. Kowe mboten tahu-tahu. Apik. Sae. Kasiliring samirana mrek kasiliring samirana. Ngapunten nggih.
sang sekar gedung adi slendro wae ingkang sekar gadung weh ingkang sekar kertas gandanyo amawe saras mawe raras kamu Iya lho Mas. dan elek Mas Dalang Iki kok grogi to Mas? aku ki nek ngerti Mbak Saras kelingan cerita zaman semono apa Anjinge enek waduh. ora ngapunten Mas Anang iku cerita lho pas ketemu Mbak Saras lho heeh tak kira ki lajeng ndak aku ki nganti kedanan kae karo Mbak Saras sih barang ngerti dia bojo edanku isih kene Saras terus ayo luwih sensi percel kae to rasane ngono Mbak Saras ki wayu tenan ora ngerti mburine ning kene Iso dipateni. neng batine kene bangga wah berarti bojoku cenayu tenan